Atau mai? Atau mai? Wah,
Mata opoe wis tuwae kok sapa dadi ngono? Tua. Tua ki lak dure ngisor 17 taun, Ger. Wah. Wow. Rumangsane nek ming goyangane ngene-ngene iki aku cek kuat. Blade ditolong ngluntung dicocot gato. Loh. Iya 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 iya. Saya dicocot ngluntung iki apa? Hah? Dicocot ngluntung apa? Oh, kulite ya, Bu. Hah? Kulite. Kulite. Heeh. Lah rumangsane aku ki ula no kok piye? Ula. Lah saiki ngene le. Kowe tak didoi. Sejatine wujudmu ki kaya ngopo? Kaya sejati. Heeh. Yen kowe wis ngerti to. Nanging kowe yo ora entuk modal nek kudu njaluk bagus saiki. Wektumu isih 2 taun meneh. Oh, ngono Bu. Iki 18 nganti 19. 19 nganti 20 lah. Meh 2 taun. Oh, sabar. Heeh. Tak didoi wujud aslimu. Heeh, Bu. Heeh. Kowe ngerti sik cedhilit wae. Mak nyuk ngono ta? Terus wis lega kowe. Lah ngerti yo tak dalu, Bu. Hah? Diluk tok dalu. Lah inuk-inuk ayo diri dia. Ayo. Ya, ya, ya. Ayo, ayo. Kancolan keluarga. Ino marang kula, Bu. Bener. Amarga kula anggadhahi rupa kang ala. Ala. Terus ingkang setunggal kang dados gayane kula. Apa? Kula pengin anggadhahi rupa ingkang bagus sak lami-lami. Lah, rene ning kowe pengin duwe rupa kang bagus. Nggih. Yen saiki modele operasi plastik, ya ta? Kowe ora bakal operasi plastik. Ya. Janjine ibu kowe umur 20 tahun, yang kowe bisa ketemu wanita sing kok tresnani dadi ganti leneng atimu, nanging tresno kang lan batin karo kowe. Kowe iso dadi koyo ngene sejatine, Nggir, Bandung Teklek. Nanging, ibu nyuwun. Anggonmu nglakoni seselimuran ana ing dalan, ana simbokmu ana ing desa, kowe kudu wujud ora dhisik. Ora bisa kowe terus bagus koyo ngene iki, ibu yo ora ngeparengake. Awet kabeh mau wis dadi sabdoning dewa. Kowe bisa dadi bagus yen umur 20 taun bisa pinanggi marang wanita sing kok tresnani. Kowe saguh apa ora? Kula saguh. Bakal kula ugemi apa kang dadi ngendikane ibu marang kula. Yen ngono, kowe wujudmu tak ganti meneh. Pinangka Bandung Teklek kang ala. Sentika, Bu. Mesti ana wanita sing tresno karo kowe lair batin. Nanging kowe aja lali karo ibu ya. Apa coba? Bonus, nggih. Ibu rak gregas bonus. Mudeng bonus apa ora kowe? Kertas iki. Ah iya, ya wis ngono, ayo. Kowe tak dandani Bandung Teklek kang ngono. Kowe kudu gelem anak karo ibu.
ayu toh mesti toh. Motor ayu. Ayune kaya Mbak Sriwer. Ati wayu tok mutek kok. Kurang ajar karo Ibu Betari yo. Jambu anu tau. Wes kowe butuhe kok tok bojo, Ibu bakal kondur. Nggih. Ya pamit ya Ibu ya. Dah, entau. Thank you.
bang rapan kene. Yen kue nyoto-nyoto lanak. Yen kue nyoto-nyoto begal. Aku
dhisik, elok salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, sugeng medhangaken ketoprak Retna Budaya. Wonten deleme Mas Khairul Anam. Muga-muga ing dalu punika saged sukses kalian rencang-rencang. Aduh guluku ayo.
keluargaku do ketok ayam. Ayam. Do ketok rukun kabeh. Tandur-tanduran ya do ketok ijo-ijo. Panenane ya do ketok apik-apik. Undo-undoane ya do ketok akeh-akeh. Orangnya ono babar pisan. Sawise aku dadi lurah, kaya pinter men wargaku. Oleh lurah kaya sing bagus rumane. Sing dojo kaya wis do entuk perawan. Ning sing rondo ya wis tak nitipke jene Pak Yeni kabeh. Duduk. Nanging iki mau ono sing keri siji. Lho aku dadi lurah. Aku bali ana ning omah iki kok ora ana pangan-panganan apa roti apa kopi ngono iki. Bojoku iki mau do ning ndi? Duwe bojo siji kok ya angel telatenane iki mau piye? Aja ana wis. Bune. Bune. Saya panik. Ayo neng di. Neng jero. Yo yo mosek ta yo.
Prosesnya piye, Pak Neh? Iki ngene, Bu. Kanggo bukti yen aku tresno karo kowe tekan saiki jek tresno, Bu. Piye? Aku bakal ngewehi bukti marang sliramu. Monggo, Pak Neh. Ini garwone wong akeh. Garwone wong akeh iki rumah sampo apa? Ik, ibune garwone pengkakar. Ancen bejabane wong lanang sing bisa dadi bojomu, Bune. Apa iya to, Kakang? Lho iya. Bakal tak wene bukti. Sepira to gedhe rasa katresnaku marang sliramu. Aku nek ngene kira kuat. Ya, kembali ya. Umpama Yeah.
kelanjikan lo batu. Lah iso. Mbak nak koplak iki, koplak. Baru gum buka ya ngene iki ya. Thank you.
iki. Repot iki piye maksude repot iki ayo dijelasno. Depok pun mboten aman meliki. Ora aman tegese piye? Ngeten. Aku tak maju ta ya, Andre ya. Nggih. Suare yen ora maju lurah iki ora pati krungu. Nggih. Menggek awet melayu ing rel mriko rel di ing rel kidul mriku ya nek diguyang sing kidul ngono nggih ah piye piye mboten mriko ning rel heeh lak mriku wah gonmu ya ah atuh ayo piye dijelasno ngeten wonten gati-gati gati-gatine piye ayo yes dia sing maksude ketabrak sepo. Kulo tak omong riyen lurah. Tak omong riyen. Mlebet. Wah. Mlebet nanti. Doke niku Depok nggih apa nama? Doke. Dune ya ngono. Nggih. Doke iki apa? Doke iki apa ta? Are iki ngomong yo sing bener to lho, Rek. Ya sampe doke iki apa? Doke apa, Rek? Doke niku sing engkang ledok menika. Doke niku lho. Nah, niku lho sing. Bakul plendungan niku to, Nak. Primo niku doke. Doke. Nah, doke niku. Jemene. Sare
langsung tak kei ngerti kue karo bolo-bolo mu kabeh. Nggih, saiki tak putuske tak gawe sayembara. Nggih, sapa wonge, wonge sapa? Duh, yen kuwi lanang bakal tak dadekno mantu. Yen kuwi wedok bakal tak wayo. Gagas. Piye iku lura? Iki ngene iki jole dikapaki. Lho ngeten. Yo ora apa-apa to bune. Wah, jenengane kok ngatane. Maksudmu piye? Apa nek kok wayang? Gandos. Aku kowe iki gandos.
Wes rasah. Kok saya tangan Deni? Tukang musiknya kurang ajar. Lah kok gentos sopan. Lha kemun toto? Kayak kira melodi mu. Itu melodi iki kupingmu ki lho. Lah karo iki bobel bosok kupingmu kok. Kuping kok sisani. Oh banter karo Mas. Sisani lho cicit tekan iki wong. Lah iya sisani. Nang kabeh jur kuwi masakku kene kene ngempet yo. Heeh. Wes ora usah kan ora usah dipikir. Saiki seneng-seneng wae. Seneng-seneng nggih, kula-kula. Thank you.
gedang kok bunuh diri. Gedang? Gedang. Lanangan kok gedang kan kok gedang? Degang. Gedang kok ngeprok kowe iki degang. Lha kok umpamane gedang budak gedang. Gedang kok degang iki lho. Lah kelakine ngombe yo. Gedang lho. Gedang kok apa gedang? Aku tau yo. Yo apa? Mau ora ngono. Lali. Enggak apa Mbak Man? Apa gedange? Gedang bayi. Blak. Lah kok ora bayi kok didulang kok? Eh, kosek mandek sik. Ya aku sih. Apa ayu atomane kuwi kudu. Kudu tumo kuwi. Coro. Ora usah dipikir. Saiki ndedonga, sapa ngerti sesuk jodomu ganteng. Kok nek kowe mah tak pake wong telu. Eh, suaramu lho. Sok nak. Suaramu iki dicirekno sithik. Iki mbok mban iki kudune ya. Kanjani dorone kok sok muga-muga bojomu ganteng. Oi Baleni, sing penting aja duwe bojo. Lah piye to? Gedhe salah, cilik salah, habis wis. Saya penting aja untuk bojomu sisi. Lama, aku wingi rondino raksasi dipegat bojoku gara-gara kain karo tukang kendang. Lha apa? Ditabuki ya. Jalur ra kei tu aku. Pacaran apa? Enak kok malah. Aku pengen jadi bojone wong tukang suling aku. Lha apa? Sebuli. Iya kan aku arep turu sebul. Eh. Undang-undang ora jenenge. Sayang gak. Soti, emang aku manuk. Piye? Anggap lengepleh nang aku. Tak pegat. Remasane kok payu to? Paling nek dibujuk. Sing ayu wae rong payu. Ada MC. Rewet engko. Heh. Masan-masanan ki MC ya. Heeh. Dibujuk ngomong wae. Dilatih. Iya. Kok iso dilatih piye? Lah enak, ceklane mic. Oh, iya, berarti iso dilatih terus. Iya, enak aku. Gelem aku. Tapi ya gelem aku. Aduh, dilatih. Jadi lagi sing aneh-aneh, pun sah mboten sah dipikir. Mboten sah dipikir, Dora. Saiki berdoa. Berdoa mulai. Ya rek koyo sak TK ngono to berdoane. Berdoa biasane ngono. Ayo, monggo kula jeriaken. Lagu Banyu Kembang. Sebelah wetan. Lah kosong iki. Lan kowe tak
bagian kulon. Soalnya sing bagian kono ki rakyate randuk sithik. Tugasmu ben randuk enteng. Amarga kowe nak perang ki mesti kalah. Nggih. Ya aku sing aku suka susah piye. Lah diudani menapa? Ora susah. Saiki ngene. Kar nyaplah kok. Tugas iki tak bebanke karo Tantrik Jendung. Ya. Yen woro-woro iki sebarke ana masyarakat Depok kene. Supaya ngerti. Ya. Saiki dilaksanake. Nggih. Tak awat-awati saka mburi. Nggih. Wong tugase tarik ya gur ngono kuwi. Nggih. Rayo to, Tantrik Jendung, tampo ya. Saiki laksanake. Nggih. Kaulo umumaken nuwun kaulo nuwun.